Bah Hebo. Apa? Bah Tewo. Naruto. Naruto. Bah Hebo. Aku siapa, Bah? Loh, iya. Siapa penjalan rana cucungi? Bah Tewo. Apa, Guru? Bah, aku siapa, Bah? Oh,
sing dipenggalek iki apa? Lho ben jenenge iki kok aneh. Lho kok aneh? Kok malah ngendika sing dipenggalek iki apa? Ku ngeten kahanan kados ngaten kok panjenengan tasih saged ngendika ingkang kados ngaten. Mrene kula wau boten panjenengane kang jalari. Boten ngantos kedadosan kados ngaten. Anak kula pisah kalih kula. Panjenengan ngendika bilih badhe ngupadi kalih anak panjenengan nganti sak menika pundi? Pundi anggen panjenengan ngupadi kalih anak kula? Pun kakang tak takon. Jenenge iki anak sapa? Lah iki anak kula. Kok lho? Lah iki? Lho apa pun kakang ora melu duwe? Lagi melu gadah lah nek sing andhut lagi kula. Iki anake wong loro, putramu ya putraku. Keng susah ora mung sliramu, klebupun kakang uga melu ngrasake. Yen panjenengan menika namung ngraosaken ing boten kados kula, Kang Mas. Kula menika ingkang andhut kula ingkang lairaken. Pun kakang ngerti. Nanging liwat saking gone pun kakang upadi ngendi condoke putramu ten ilang saka embanan wis ora kurang-kurang nggone pun kakang utusan marang kabeh para punggawa mudhun kawula bebasar sinebar payung jagat pengking minta radio kebasan wos kakepung poro punggawa nange nganti kalenggan iki babar pisan durung ana pekabaran mbok yo enten apa ora susah nutuk siji lan sijine mlukutake siji lan sijine lha menawa mboten nutuk setunggal lan setunggalipun mboten maido setunggal lan setunggalipun kados pundi menawa kula semanten panjenengan mboten tumita ingkang kados ngaten tartamtu putra panjenengan mboten badhe wae saking kindungan panjenengan apa to kleru ing atasipun kakang iki minangka ramane mintono sudarmane rumangsa bagya mulya ngemban konang jabang kekudangane apa kleru iki boten kelentu Kang Mas nek panjenengan boten mriksa menika kahanan ingkang kados pundi sampun boten wayahipun menika panjenengan menika mudhang ingkang kados ngaten wis to wis cukup yen pancen jawata ngersake putramu bisa bali ana ing praja pengking Lingkaradya kuwi pancen kanugrahan munggil pun kakang lan sliramu pinten taun malih anjen kula kedah nembo Kang Mas apa ibu apa Mbak, ibu.
iki ana bocah bingung. Wah, Dewo. Lah kula kok malah melu bingung to kan. Sliramu wis nate ndak dawuhi. Utusana, dawuh marang kabeh para abdi, aja sok seneng ndokok timba ning dhuwur amben, ben ora ketekan wong edan. Lah kula mboten nate kok Kang Mas. Abdi? Nggih, ya abdi. Dielengke apa ora? Sampun. Lah niki kok anten. Kok tak takon. Nggih. Sapa Gus jeneng? Hantu, Joko Bantu. Joko Bantu. Sliramu mlebu ana ing Taman Sari, Taman Patunggon. Patunggone pengayoman ing Praja Pengking Mintaradya. Kok nyebut-nyebut jenenge Prabu Damarmaya? Ketemu pirang perkara, eh? Mbah Dewo. Mbah Dewo Kondo Doko Bandung anak Mintaradya Ratu Pengging Bapak Damarmaya Ibu Candrawati. Endi Bapak? Bandung. Yen sliramu kepengin mangerteni ngendi Prabu Damarmaya lan garwane Candrawati? Orang loro mung sawiji ingsun pribadi Prabu Damarmaya iki garwane ingsun. Rama! Bapak! Handung! Anak! Rama Prabu Damarmaya. Sek. Kok malah ora bisa menggalih? Mongko putrane ingsun iki mentas wae ilang ing bandulan jalaran kabradat dening pawongan. Ngerti-ngerti kowe teko ing papan kene ngaku-ngaku yen putrane ingsun. Hoko Bandung. Kandane Mbah Dewa. Dewa sapa? Naruto. Mbah Dewa Naruto. Oh. Mbah Dewa. Dewa sing ora iso ndingklok kuwi. Ya jan. Sikados pundi Kang Mas? Apa Kang Slira nate keprungu Dewa ki ngapusi karo titah? Nggih mboten wonten, apa nggih wonten kok jeneng Dewa badhe ngapusi kalian pun titah, nggih mboten wonten to Kang Mas. Yen kaya ngono, apa sing dadi ature Joko Bandung ki mbok menawa ana bener e? Mboten katen. Iki anake kula. Neng aja kesusu seneng. Lha lajeng. Kanggo pendadaran pon kakang bakal ndadar marang Joko Bandung yang pancen bener-bener putrane awake dhewe. Tertamtu dhewekne bakal bisa senang cedar nopo malih to Kang Mas. Nestokke pendadaranipun kakang. Dene nek iki anake kula nek iki kula kepengin Ibu. Ibu Candrawati. Undi? Undi? Iki Candrawati. Ibu, Mimi Ibu. Ibu Mimi. Bandung Ibu. Wis. Bapak orang Kondo. Nah, kok mimik piye? Ibu Candrawati. Iki Ibu Candrawati yang ngomong iki. Mereka bantu. Mimi Ibu. Mimik. Kowe iki anggere arep dimimik lho cedhak ae. Jenenge iki lho, lha kok jenenge yen anak arep dimimik kok ya ora ento. Iya yen wong ngaku-ngaku, wong ngaku gawar. Mengko yen wis keladuk dimimik njur aku keduman apa? Heh? Karo anake kok ya iri lho penjenengan iki kok malah. Lho. Mbah Dewa. Sing paring dawuh karo sliramu. Kowe kuwi putra ana Pengging ing Pengging Mintaradya. Ya. Umpama to panjenengan sun bisa nampa. Ora gampang kaya sing tok angen-angen. Jalaran apa? Putrane ingsun ilang saka mbanan nalika semana. Wis awetara. Turto ora gampang piyane ingsun nampa. Saka sapa kang ngaku-ngaku dadi putrane ingsun. Joko Bandung. Sira ingsun aku minangka putra ana ing Pengking Mintaradya. Aran
Wis sawetara panjenengan ingsun meminta marang Jawata muga kaparing ana putra kakung ing bisa gumanti nata ing praja pengking Mintaradya. Lamun ingsun wis surut ing kasedan jati. Ana syarat. Syarat sarane siji. Waton sliramu bisa mbedah negara wana segara. Angka loro merjaya Prabu Gupalaraja keng seneng gawe geger ana ing praja pengking Mintaradya. Ora esuk ora sore ingsun aku minangka putra ingsun. Bandung Joko Bandung. Joko Bandung. Iya. Pamit. Gupalaraja. Sira Joko Bandung. Bandung kuwi nyata. Putrane nyawake dhewe. Mongko manut pratelane, Bandung kuwi kagulawentah dening salah sawijining Jawata peranganing Jawata ning kahyangan Suralaya, ya kuwi Bathara Narada. Apa awake dhewe ora percaya? Karo kekuatane Jawata ing kahyangan. Kula manut kalih panjenengan mawon. Keng baku yang pancen seliramu melang-melang kahanane Bandung budalane kono segoro memuji marang sing Jawata nyuwun keselamatan. Joko Bandung.
nyeropo setiamu kwe nyedai oleh wana segoro kepingin golek irat tugu polo rojo yurjenes ketemu yurjenes ketemu balak sikar akang bodoh widi cepul menungso sing cedak oleh wana segoro harap gawe keker oleh wana segoro yen ngono aku bisa ndudut gari sing mawukon lamun to Joko Bandung iki pinongko minto saya saka ing kraton pengging Witaradi. Joko Bandung putra ing pengging Witaradi. Malah kapal putra ing pengging kepingin gawe geger ana ing Wonosegoro. Joko Bandung yen kena kowe ndak elingake aja ngantuk bacutake. Wonmu bakal gawe geger ana ing kraton Wonosegoro. Jalaran ing atase patih Bimo Cilisa andane wae. Iki ora kuwowo ngadepi karo prajurit. Prajurit saka ing Wonosegoro ya. Wujudmu sak kloron. Kaya langsung. Kowe wirangane wong ing Wonosegoro. Aku kalbu Senopati saka ing Wonosegoro. Senopati saka kang dadi aranmu ae. Aku Senopati Bondo. Anakku Senopati Wasa. Yen ngono kuwi bok beneran, yen pancen kuwi sih tetep ngaglan oleh sentenge dalan. Kapuk semutang serna. Ning kene yen kok bisa gagak kuwi kembuk pun bonani. Wani ngadepi karo Bondo lan Wasa. Adep ngono ni. Wiji orang jiwa ragamu. Kowe Senopati Bondo. Aku bakal nyawiji orang jiwa ragamu. Lan aku bakal mapan. Ono epek-epekmu sisih tengen Bandung. Cukup. Cukup semono saka aku Senopati Bondo Bandung. Joko Bandung, aku Senopati Wasa. Yuh, merbuka kadigdayanmu satemah aku sakor kawan kadangku bisa tukane pati. Aku bakal sabiyantu malang uripmu Joko Bandung. Saikini aku mancing oneng epek-epekmu sisikiwo Joko Bandung. Wah.